Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, dinten menika Senin 16 Agustus 2021 kepanggih malih kalian kula Naswa Putri Ayesa. Samenika kula badhe ngandhakake kegiatan warga Kampung Karangploso Kabupaten Malang isuk mau. Warga Kampung Karangploso ngadakake kerja bakti kanggo antisipasi musim udan sing arep teka. Para warga ngresiki selokan lan nebangi wit-witan sing wis dhuwur. Hal iki dikerjakno kanggo antisipasi ben ora banjir lan aman nalika ana angin kencang. Para warga tuwa muda lanang wedok padha gotong royong. Mekaten pawarta dinten niki kula Naswa Putri Ayesa pamit undur diri lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.